Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini si gendut. Si gendut ini sudah tiba. Gendut. Kowe iki jam piro tangimu? Masyaallah. Masya Allah, sore jam loro. Hah? Hah? Suka kuning. Apa nih suka kuning orang enak suka kuning? Tak tongkang iki. Ngengkel ae. Masih kayak bonus bolak-balik. Jan. Rasa no ngasian lho. Itu kembali nang dia tangan lu sih. Jan. Aduh. Wes. Amoh ae. Kau ikut ya, kau ikut? Iya. Hah? Dari jam? Dari jam berapa? Pagi tadi. Pagi? Mot berapa ton? Paling 6. Halo, kalau tak dibawa, mama adiknya diganggu-ganggu terus. Oh. Eh, anak kecil nih. Hei. Parah iki dalane ning kono. Heh. Hah? Tak kok ngene iki titik era apa? Parah, Nut. Eh, kuwi aku mau apa, Nak? Apa karo pengin berjuang aku mau nglewati blugu ngene-ngene. Eh, nyapa? Berarti lek dilewati sawit 8 ton ono luar biasa iki. Rono lewat oke, kalau rono kere. Tapi kok timbunan kok muat? Timbun itu kok sih, gah lu macam lah kamu kon gawe lah. Gak wong kok ni anu? Jadi kok urung kena usah nak mobil ceplok di gono baru. Mari, wes. Masalahnya demo, terpuji. Bahaya lah anu. Hei, jam piro sak telepon? Masalah, ya Allah. Angel telepon. Yo. Kok tidur sama kau toh? Gantung aja itu. Eh, tidur sama kau ah? Iya. Hah? Iya. Di mana? Nah, orang kentung. Hah? Orang kentung. Sama kau? Lama sekali saya telepon dari jam 2. Mari. Itu berarti kamu yang juga tegiran dah? Aku mau weh hei mau balik, aku gak balik ngeki weh langsung mampir yang timbunan itu penting bongkar saya tau weh bongkar regang lho aku ngomong hah? Mau lupu saya iya oh, jadi aku mencuri elek eh, orang profesional loh jadi sopir. Masa nimbun di belakang aja ambles dari mana ambles udah diwales. Sar piye lo ki supir iki. Eh tulis. Awas kok gede aku sing suruh mangan ruang ngopi diomeli. Eh tulis. Sampean lah gak iso lo. Tulis. Sar. Jan susah ge. Wah, lebih itu bel. Sagro. Muhammad Rohman Sagro. Calek DP-nya berapa? 8 berapa itu?
Ya. Tanda tangan gue di tanda tangan ini kamu nyoda lepas malah. Karena masalah. Gendut. Yes. Teratur. Iya. Payah. Antre. Turune. Timbunan 5 ngrit neh. Eh. 7 baket. 6 baket setengah Haji Musalang. Bosak kontrong kalau orang ning Haji Musalang. Aja ning tambuke elek memang dalane. Memang dek, mlebu kali sik. Ngono to? Hah? Ki nglewati pripitan to we? Pripitan engko ning dhuwur ngono mati. Hah? Mati ning dhuwur. Maksudnya? Iya, mati memang. Ayo ora salah sithik haluan nyantol. Ayo. Nempang. Iya. Iya, aku wis paham. Mesuk kowe, Bos. Hah? Mesuk kowe. Hah? Aku wis paham. Memang nek lep dikon banyu ning ngumpul. Aku gelas. Memang susah memang ning ngono iki. Memang lek muatan abot memang setengah mati. Makane Haji Musalang. Sedangkan yo karo anu. Nyapa dhek njumuk ning ngono? Orane Musalang. Ngomongi tutup-tutup kok ngene. Nyapa tutup? Nyapa tutup? Ya gara-gara anu sing anu Haji Musalang ku rusak. Terus? Terus sing loro kae gone ro adek Rohit. Iya, kayak. Terus? Kayak gelut, eksanu. Gelut harus sapa, supir? Bung harus sapa, penting gelut jarene kalah. Gak, kowe ngene lho, Pak. Kelek kowe ning Haji Musalang kan ning ngono kan enak ngantri to biasane. Tapi iki ngantri iki ora sah anu. Ora sah melu antrian we, soalnya dia iki cuma watu kuwi. Ya roba. Omong ngono, ambil apa bosku? Batu, oh iya. Mak timbunan. Langsung parkir kok goblok lagi. Wah, apa ini? Pagi-pagi dapat goblok kamu. Kok mangan iki? Apa pagi jam piro iki? Iya, jam 2. Wes kena goblok. Iya lho. Lah, jan. Terus ta. Koe motomu dra duwe abang iki. Ngapain? Wah. Langsung parkir. Set ngono. Pepetno. Lek ora dipepetne soalnya iki kan ana watune biasane. Biasane pilih karo wonge. Apa? Paham. Haji Musalang regane 100. Ning kene kemarin wis korupsi dia dapat 25.000. Katanya 5.000 padahal 80.000 loh. 90.000. Jangan ngono Pak, mau motor mau mobil mau. Nggih. Jok ning endi? Mobil cilik iki, jok nang ngarep. Ini aku lemah ning kene. Jok nang ngono ben cepet. Ya baru lah, Bos. Kan pas tadi minggu, gue metu aku ya metu. Ya ora. Pas wen no lek ngenteni aku. Sebentar kan aku mulai dhisik. Ya, apa? Sebentar kan aku mulai dhisik, kan jelas-jelas iki dhisik sing metu kok. Iya. Ya wak aku kan sing. Soale kowe ngantri. Hah, timbunan. Ji. Oke, men to 5. 2. 3. 4. 5. Ora mampu we 5 we. Ya ora mampu, buktine dek iki yo mampu ngono lho gelis. Iya, saya titik. Rugi bos e. No Cino, pergi apa? Mau isi pirang baket saya tak kok. Pitu, hah? Pitu. Tapi usah itu emen pak. Teko, telok atau kau pelabuhan tabu ke? Masalah rugi, balik titel cocok sama no. Gue kan eksa PC 200 nih Haji Musalang. Jadi ki 6 baket setengah ha. Gue asmu gue perkson dek ini kendo kape. Rata-rata perkson atau buat asmu gue. Iya, ini si seti toh. Iya, tak si seti. Jeneng supir. Ini gue melakukan adonnya jadi delok sik. Iya, ini si seti toh. Wong jeneng supire masih gaji. Memang di gaji nggih kuwi. Bali. Ya apa? Nah, ji. Loro. Telu. Papat. Papat aja.
Eh cuma wih patret paman. Eh paham, sekolah kuningnya di sekolah kuningnya.